Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang. Lah, Kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kining menapa kok boten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Batang Mas. Apa? Batang. Lah sapa mau kacang kleru, batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden kaya. Pepunden padha ae, udan kuburan. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, Jula Juli utawi Remong Surabaya. Yo. Yo, Pak.
iki Pak Gareng. Ya. Nontok lu druk rek. Remo Kakung. Cak Umar Bagio. Baku kok mandek. Lah mungkin ngidung lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung Yai Segoro. Nggih. Sak cumlek wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling mboten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden-sinden zaman sekarang niku mboten namung iso nyindeni srepek, mboten namung iso nyindeni ayak-ayak lan gending, ning kenyataannya mempunyai potensi masing-masing sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Ngoten niku. Iki yen kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Heeh. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora betul. beda saiki tahu ana sing tahu bakso, Tahu tahu bulat. gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Nggih. Mula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Iki- Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Dadi Betul. upamane peh enten bintang tamune njur, penonton bintang tamune kathah kula mboten satu umur tak tumut sanesi. Aja ngono, mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Betul. Ning bagaimana kita kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora Nggih. perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki nggih. buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari Kok iso ndari? sapa iki jenenge iki? Okva. Heeh, opa kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong ana ngene lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluwihane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe ki batanging wit kae lho. Apa ki sing diarani panging wit. Pangge. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae Nggih, utawa bener. batange wit kae. Nggih. Ning nadyan makaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan niku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku, Iki nggih. ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Gareng. Nggih niki wajan. Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Nggih. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake menyan
akeh rezekine. Amin. Ya Nggih Rabbal niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Sing jarene mang nek gareng ora udan buktine ya udan. lho nek buktine diterangne ra. Wah. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhire dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus? Mergo yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Ki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. Nggih, bener nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara. Penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto kitan sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat langsung prambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat kemiri lah ngaten Mas Gareng. Pak Kades ki prinsipe ki ana, Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Leres. Dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna, tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah, kuwi itu bermanfaat. Bermanfaat. Nggih, dawuh leres. Nggih. Gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono, Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan, satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan. Dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri, namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakate, masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana. Akhire donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrape para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul, dan iki ngrembug iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah ki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan ki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Nah, kuwi. Oh. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati ki 4 huruf. MATI. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T. Iki sing kudu dicatet. Kematian itu T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. Ini semua rahasia ilahi. Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandheli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan tetek bengek. Akhirnya ora masuk angin. Ah, ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya. Ning men saya tanja ya tak
Goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak nun sewu. Arang-arang yen gabung kalian Madangkaraning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah. Piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki anggerpun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoknya. Nggih. Nah, kene Nduk sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga ta. Ben Mbak Tatin niki wau sing nembang spesial Mbak Trihastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Merga panjenenganipun piyayi sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki kaya bebek goreng to. Iya. Ayo bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khas bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khas? Bebek iki ngendoke sak gon-gon. Mulane bebek iki ngendoke sak gon-gon. Sopo? Sopo wae. Bebeke sak lek ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi lem ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggane. Bapake. Kok Bapake. iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya pokoke kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa Wah. supaya lho kowe iki piye to? Sehat Oh, udah selamat. mesti untung. Aku ngerti sih mbok kirimi. Oh, aku mesti tekan. Iki lho Aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Bae iki aja ngawur. Iki batik kuwi lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki ngono lho. kok tak kira Mula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Allah. Wong rokok leno kaya panitia wae. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo Laras tok ngene iki rokokane. apa iya ta tak delok. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Oktav. Mbak Tak. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica iki le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge angguk. Oh, aku. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong Iki gur ngandake. Ya ben percaya piye kene ya ben percaya kaya apa. aku Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan angguk. Lah nek Mbak aku yang teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Lek Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge Oh, iso. Lah suarane piye suarane? suarane ya makdut ngono. Intutmu ora. Lah ya nek praktekke
ya piye jenenge rebana karo Ayo. beduk karo kendang Anu ngono. dikendangi, Geng, Sugeng kendangi, Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoknya angguk. Angguk iso. Aku ben ngerti Enggak. kene ben ngerti. Nek sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to ngomong kethok. Yogone to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok angguk, menggung lho iso. Ayo. Wong menggur ngandhake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah angguk nuwun sewu bapak-bapak pun preso angguk. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono iki. Ayo. Jare kowe juara angguk sak kecamatan. Ayo. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan yo tau ngono iki? Yo, temben nggih pas cilik ngono. Ah iya. Jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete yo. Yo ndak. Angguk kok ijo-ijo. Eh! Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah lah. Ngene lho. Ngene lho. Sae-saesane lho. Ayo, Diko, aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere kono lek muni. Ora. Ya Sik. sik. Para penonton anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Kau tadi ki usul kok ora genah. Angguk kok iso sampe gunung lagune piye? Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Sementing sing joget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki dulu. mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Atin ini jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Ratini. Wah, nggih, nggih. Atin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Tagarane. Artane iki Titanic sesudah. Ayo dong. Ayo. Nggih. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi uyo ana sing gete ben aku nggo mlaku maju. Deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni, Jan. Cah, kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Ayo nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Waduh. Digawe wuyo. Tresnawati digawe wuyo. Wuyo narendra. Satriya ing madukara. Satriya ing madukara. Ya. Ya. Hati gawe susah. Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang Diko ki mau. Ora lho. Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau gerane? Ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna nganu gerakan angguk kuwi tergantung lagu. Iki mau apa tresno?
Tresnawati. Kok situ diganti Tresno Tutik ngono itu lah. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabe piye? Karena mengangguk-angguk. Lah iki angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku nggak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Kok gak. Aku kepengin ngerti kok. Ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolalang rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya palang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Oh, kepinteran diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning nganggo kacamata kuwi to, Beta. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit-iritan. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah kuwalik. Lah aku angger wis dadi nu biasane malah tak cepot kacamatane. Ah, ya aku gumantung rame wong kok. Wong kok dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Oh, kaos kakian yo putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki racak-racak ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus perkembangan zaman jadi wedok. Sok ben ki ajarono ki anggo. Iki. Wah iki tak ajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki. Iki kowe mengguk wae ya. Anggo iki yo akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki yo ana. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasanan ajar budaya. Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ana tarian. Piye Baduy piye? Ya. Aku lah omong aku biyen saiki wis lali. Kok agar ngomong kok diyo-yo aku gur ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saupamane. Leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean, suwi-suwi ya kawate pedhot ning omahke. Betul. Dan Dadi- sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethokne Mbak Tatin? Ketoke ning Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton Kayak Jenengan enggak ikut kok? ora dijak. Ya Nonton. teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe? Ya ora. Lah iya kowe. lah lakone malah garing kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. aku ora bonjak kok kangen apa. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawa Mbak. Ayo Bawa bawa. gembawa. Wiwit maneh. Dung, dung, dung. Tung-tung apa? Gak kena dipalangke ya.
Lirik sang peke pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budayan Kang Mas. Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang Lah kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kining menapa kok boten tresna kalian kula? Sebabipun Iya. menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep ngamuk ora entuk iku takon manuke. Aja liyane manuk to, aku nek manuk iki kaya piye ngono lho. Ibaratnya aja manuk. Apa? Lho mbok mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota Bendera terus kayung Batang Mas. Apa? Batang. Lah sapa mau kacang kleru batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden nek kaya. Pepudan padha ae, udan kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya. Surya sapa wi? Sekedar iki. Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Slendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. Lah piye nek Siswa kowe ngono ketoprak yo. Oh terus aku nih Wet ngoya. oh ngoyak aduh piye Kaya tabrak tronton Mas. Wong alon wae kok ora sawangan atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Oh, ati to. Tak kira gulu. suara kurang apramana yen ning wasesa ngongrom. Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Sopo sing tak sandang. Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Lah, Wis aku kadung. nekat ora. Lah kok iki drama lho.
Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Ya ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Hah? Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dek iki pancen mbiyen. Ayo jos. jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini Mas. Ini iki lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak siram. Wah. Bar tak siram. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngono iki. piye? Piye lek ngerti. Ora ana mangku bemper coke rai. Lah kendi aku ki arep lenggohe kendi. Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Ah, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek kok. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Ih, Raine nang dhuwur. yo yo aku lho kok jarekmu ku lho marani ngumpeti kok. Ya berarti ireng apa? Maksude piye? Batike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarja. Kok iso antarja? Antarja. Ambles bumi. Apa nek sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang Ya, anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jajal rasane apa ora? Tia Sulestia. Ya kepengin. Ora. Kedalan opo piye tambah 5.000 ini. Ora sudi. Pijer ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene, raine. Sing ngepaske kowe lho. Apa? Lho mung aku kene ki ora munggah mudhun. Lho delon. Lho pas dhewe ta. Ya, Reng. Salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergiwa Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu jenengan pas suryane ngedepe rono ora kok rono. Maneman. Lah. Ya wis lek angel dilekne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti kuwi dosane wong rezeki yo. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karonse. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ya tak selentik emang. Apa lagi dong? Angung rom. Ngrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Coba. ngrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Ngrom. Angung rom marang bendara. Tia Sulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no sesideman
Coba. Luwih becik patenan timbang
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya, Nduk. Nah, ayo wah nyong iki kemiru Oh, tebak ini dhewe iki. kan mau makan gaji buta lo ya. Santai malah rati Nah, toke. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isening apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki caluru iki pangan semuanya rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng kemawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk nang. Sejak ikatan rengu enten abang niku dene sampun dangu. Ayo ke Mas yo. Wes
Sindang Baru Sragen Sugeng Nyimak. bebasan sakomo sayang tenteni kumambake selo langke Ince Sapri Sugeng Laras. Pinong Nawangse. Tak semua kebune gangsaran to. Suwek gropak kok gangsaran piye? Tak dung dung. Leng tak dung tak. Biar mlebune ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki ayo jenenge iki Mbak ini pengrawite panjake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Wis sekolahan sedanten. Heeh, iki si Taslim ki yo. Guru ki guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wira swara. Wira swara. Nggih. Iki apa do prai to bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri. Mbak Elisa. Dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Pandalang ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih lho. Menjelang sepuh dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Ora melu. Niki wae nggih do chat tenggen apa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh iya teng YouTube tadi ana. nggih. Oh nggih. Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nang Youtube. Iki kok ana sing ngecet aku dalam ya ora mayang ngono. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lak sine kagungane Mbah Sukron lakon. Nggih. Pak Sanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang sing sanggit. Lakon, iya banyolan kabeh Mbah Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekeki bapak. Lah aku iki wewe apa ya tak sudone awakmu. Ya, Wong wewe sing apik ya tangan-tangan meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pun weweh dereng. Heh? Pun weweh dereng. Urusanku kuwi dudu urusanmu. Piye mah tubuhmu tangan-tangan. Wewe. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekeki sing kiwa ora ngerti ulen. Kuwi iki aja weweh nek. Gilani malah iki. Yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih.